Setengah papat. Yamene setengah papat. Gimang kate metu wis suwe gak kepethuk karo dulur Ampel Sari. Kula nyacak ngrasakno masakane biodone Pak Kari. Wah, tak akoni enak. Ana rawon, ana urap-urap, ana lodeh, ana capje. Sakjane rada buket, enak tenan, mek sayang rada kasinen. Guyon. Pak Kari niki kalih kula ni dulur misan. Mungkin wong ngriki dereng roh lek kula niki kalih Pak Kari dulur misan. Kula ditangkap nggih pisan iki. Sak pira, Cak? Kayu waru digawe onco senden tembok oncone cuklek. Kon aku rabi ayu dulur gampang dilirik tangga bareng rabi tuwek tak cipok matek. Umure kok cedhek kon remak wis. Apa bek nguyu? Iwak teri kok dicampur tahu biodone Pak Kari kok lemu-lemu. Pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan ko Allah. Langkung prayogi amaringono keritik sapa mangke engkang ayo go menawi Pak Kari lepat kula dikengken jalukaken sepura bubar duwe gawe ojo sampe gitu. Aku nek delok nang perkembangan zaman pergaulan bebas gak karo
Akeh wong onsom sinar kopiah sing digawe abu-abuan nek nganti kecanduan gak iso diganjakan. Contone seniman besar wis akeh sing kejadian pergaulan bebas seneng pesta digawe kesempatan. Orang ngerteni anak kebebasan iku dadi inceran akhire tertangkap polisi mlebu tahanan. Mulane kancaku kabeh ayo sing ati-ati obat sing terlarang ayo dihindari. Wong onsom sinar kobangono iku bakal mbebayani lek nganti diterjang iso tumekane pati. Dadi wong tuwa Pak Kari abot sanggane ngentasno anak dadi tanggung jawabe. Mulane pituture wong tuwa ayo dirungokne aja sampe disalahgunakne. Dadi wong lanang Mas Ainul ngerti ya dhewe lek peno wis wani rabi ayo nyambut gawe aja keluyuran sing gak ana artine supaya gak kesero rumah tanggane. Senajan wong rabi ayo nurut wong tuwa senajan nunggake nikah ana sing nata. Waktu kemanten ngarak barek wong tuwa direjakno supaya pikire kemanten loro ben bisa lega. Senajan wong omah-omah gak kena serampangan kudu dipitungi dinane sing temenanan supaya gampang
nek golek sandang pangan sebab urip ing tembe gak sampe kekurangan sebalike wong wedok Mbak Muspita kudu sing semono uga karo Mas Ainul ayo salin setia aja gampang gugum barek omongane wong liya mondhak dadekno perkara sebalike wong lanang Mas Ainul aja sembarangan karo wong wedok aja biasa marawantangan sebab hukum agama wis ngadakno larangan wong wedok ngono gak kena kanggo kampleng abot-abote kula kepingin melok meriahno hajate Bapak Kari sekeluarga mbok masih ado-ado ya tak parani soalnya meneh bayar mekar ngeten iki kula wis gak arep-arep masalah saweran Pak Kari lek masalah ngremo bedayan kalau wau pantes disawer tapi lek dagelan gak pantes disawer lek sampai aku nampa saweran teko Pak Kari kula dosa lah apa maneh lek bengi iki kok Pak Kari ambek mantene ambek bojone gak nyawer rambul waduh lebih dosa mboten niki cuma tembung guyon pancen wong rabi niku mboten gampang dadi Mas Ainul bengi niki dadi kemanten karo putrane Pak Kari dadi lek sik enom cintae wong wedok kudu 50%, wong lanang kudu 50%. Lah besok lek Mas Ainul karo sing wedok ki wis tuwek, cintae ojo sampai pancet 50%. Lek iso harus meningkat dadi 100%, tidak menimbulkan permasalahan. Masih rapi nggih mboten ngawur. Anake wong tani ya rabi anake wong tani, anake pejabat ya rabi anake pejabat. Masih kula niki rabi nggih milih. Kate rabi karo anake wong tani, wong kula penggawean kula ngludruk mboten iso macul. Kate rabi anak pejabat, kula nggih mboten dadi pejabat. Kula rabi golek anake wong seni. Bojo kula bekase tandak tayub. Mara tuwa kula lanangi bekasi pelawak. Mara tuwa wedok bekasi sinden. Lah kula pelawak dadi wong sak omah kabeh wong jiwa seni. Saandak-andakne lek jiwa seni niku mulih bengi ngukah wong wedok gampang. Mboten liwat WA, mboten totok-totok lawang. Lek Pak Kari mulih bengi mari bowo lek gak liwat HP mesti totok bu ngakno lawange. Lek kula mboten liwat lagu. Wong kula nggih dagelan. Kula lek ngukah bojo kula ngeten. Dek, aku sing teko. Ndang tangiyo enggal bukakno. Niku kula. Bojo kula bekase sinden, nggih jawab. Jawabe ngeten. Mas, ojo kesusu. Wong anakmu rupane sik durung turu. Kancane haha. Lah kok mara tuwa wedok iki lho. Wis salah wis tuwek, untune wis entek, krungu lagu gak kuat lah kok melok ngene. Getuk asale saka telo. Lek bojomu njaluk yo ya kono ndangke ana. Yo
Maratuwa wedok lah kok maratuwa lanang anjene biyen iki bekase pelawak. Ngrungokno lagu ya wis pikirane enggak kuat. Salah karo gawe teken ngene. Jak kesusu bol aja kesusu iki manggul aku mari karo mbokmu. Oh alah wong sak omah kan sing jejeg menclek kabeh. Alah. Lah niki hajate Pak Kari niki duwe gawe manten utawa mantu. Apa sih Cak Ambul istilah mantu? Pak Kari wis gak eman barang sing metu. Contone kaya idangane panjak ngenten iki barang sing metu wis entek-entekno. Sik akeh sing mburi. Kapetung anak sing sitok iki kapetung anak mantu, tapi pun mboten dianggap anak mantu, wis dianggap anake dhewe. Apa sih istilah anak mantu? Karo Pak Kari dieman-eman, suwe-suwe Pak Kari ambek sing wedok digawekno putu. Lah petrenane mesti sego puner. Lek ngriki mesti lek ngarani sego punar, sing bener sego puner. Apa Cak Ambul artine sego puner? Mas Ainul golek pupu sing bener. Lek pupune gak bener ya gak gelem. Sakjane sing asli mosok kemanten, sing asli niku temanten. Artine temanten, teman kanca ten turu. Dadi manten lanang wedok iki golek kanca turu. Sampai direwangi korban jutaan. Pak Kari perlu golek putu, mboten golek badi. Mboten enten ceritane lek wong duwe gawe niku oleh badi. Lek dilungkas digaekno putu, badine Pak Kari kali sing wedok nggih putu niku wau. Berapa juta korbane digawe nangkap ludruk. Digawe menghormati para undangan. Seje kali kula. Kula putu telu lho gak bondo. Lho kok iso Cak Ambul? Iso. Anak kula wedok budal nyambut gawe nang Arab Saudi. Arab Saudi. 3 tahun mulai ping 3, meteng ping 3. Embuh golek ndek-endi gak reruh aku. Lek sampean ngriki ditanggapaken ludruk kali Pak Kari sedina sewengi niki sampean kurang napa mboten Bu? Kurang ya nanggap dhewe. Lah kok enak Pak Kari sing enak sing karek nontok sing nangkap dengkeken. Ngene Pak Kari direwangi gak karu-karuan arene. Karen-keren yo ngene iki lho. Wis gak ditempel dagelane wis embuh wis gak ngerti aku masalah iku wis. Lek boten salah lek boten bulan 9, bulan 10. Sariwijaya mungkin nggih boten mungkin niki jelas wis. Balik ngriki malih. Muga-muga Pak Yasin nanggap. Keplok tangan. Lah sing enggak sampai enggak nanggap cukup buacut ngene Pak Yasin. Nanggap apa mboten Pak? Yo nanggap ta, sampean nanggap ludruk ilang-ilangan duit 40 juta pun dianggap kelangan duit 40 juta. Sampean anggap melok ngingoni anak kula ngoten lho. Kandhani kok walah ngomong tok gak rokokan yo kecut gitaran tok gak katik melodi yo gak dadi orkes pacaran tok gak dirapi yo rembes yo Pik yo. Kelencer tok gak numpak Holden yo numpak taksi. Jejer tok Pik gak dirapi yo adem yo Bro yo. Sik mangan nggih ndi-ndi angger dagelan petu mesti panjake mangan kok wayah dagelan mlebu sekone ricik. Kowe iku ya ngono wis tuwek melok manjak gak ndek untu. Ya mangan ae. Salah wis kerupuk wis 100, gak kertas dikletak apa dimut. Kok ya pinter biodone sing gak ndek untu dinaiki kikil. Ya balapan kok jero. Golek kikil entek jangete kendang iku ya lulang. Alah.
Wis ya, entek aki kile. Yo. Ngene iki lho wong wedok. Kok ya mentolo mangan kayane. Wong lanang bengak-bengok nang gek desane wong. Wong wedok nang omah mlungker kaya trenggeling. Engko lek ketok wong lanang mulih nggo dhuwit atusan pringas-pringis kaya luwak mangan petik. Tapi lek wong lanang gak nggawa dhuwit becocong kaya curut. Tapi bojo kula niki pengertian. Ngerti lek bojone wong seni niki kayane rog-rog asem. Maksudnya rog-rog asem tepak bulan-bulan kaya ngeten niki Sariwijaya. Mboten tau prei tanggapane. Wau dalu wonten pandaan wingenane main wonten Watu Agung. Benjing mantun dugi langsung pindah Donomulya. Mantun Donomulya pindah Sendang Biru, tapi gak tanggapan golek kreco. Ya tanggapan tok ae soge ambul. Tapi bojo kula niki pengertian. Lek tepak bulan-bulan ngeten iki, bojo kula belanjani 100. Lawuh kula iwak tempe, iwak tahu, iwak endhog. Kula belanjani 50, lawuhe nggih tetep iwak tempe, iwak tahu, iwak endhog. Mboten kula belanjani pancet lawuhe mboten robah. Iwak tempe, iwak tahu, iwak endhog. Saulan mopot dina poso wingenane kula mboten tanggapan duduk manis tok ndek omah. Lawuhe mboten robah. Nggih iwak bandeng, iwak tempe, tahu, endhog. Suwe-suwe kula niki takon. Kula lek njaluk bojo kula mboten Bu, mboten Dik. Yang ngoten. Yang lek njaluk kula apa pa? Awakmu tak belanjani 100 lawuhe iwak tempe, ndok iwak bandeng. Blonjo 50 pancet. Saulan mopot aku mbek omah tok dina poso, gak ana blonjone lawuhe pancet. Bojo kula jawab, "Oh alah yang. Mosok atase gawe lawuhe wong lanang ae dirobah-robah. Lek ana blonjone lawuhe enak, lek gak ana blonjone lawuhe gak enak." Aku saiki nyambut gawe. Nyambut gawe apa, Yang? Nyambut gawe dagang daster. Lah kok dagang daster oleh dhuwit kok cik akeh. Ya apa carane dodol? Iya dastere oleh tak dol sak isine. Wah lek sampe dodol daster kok dol sak isine ambul gak keduman isine. Ah keduman buntele tok. Preyo wis gak usah dodol daster. Ayo Cak. Enggak no Cak. Paling enak urip bujangan. Ngalor ngidul gak ana sing larang. Aku kepingin pacar mesti keturutan, gak mikir sewek, gak mikir kotang. Enak maneh urip dadi arek putri, nek rupane ayu mesti sugih rejeki. Apa maneh nek gelem metu bengi nyambut gawe gak sora duwike mesti. Paling enak urip dadi rondo, nek rupane ayu gak kurang bondo.
ngalor ngidul ya gak apa-apa masih gak nyambut gawe gak ana wong nyuriga seje maneh randane yungatiem masih wonge tuwek pikirane ayem saiki dodolan pelem bareng rugi akeh saiki dodolan apeme yungatiem ora iso entek sebab yungatiem wonge saiki wis tuwek yungatiem saiki minuju sobek apeme yungatiem saiki dipangan kethek seje maneh barek apeme bojoku buka jam 7 tutupe sore jam 3 sedina popot gak ana sing nuku bareng tak buka apeme bojoku mambu anek ditinggal awe-awe sari budaya ibor arane yo panten ketiban cendela cekap semanten piatur kula yo kaya ngene iki lho meneh ambek Pak Kari dibayar piro tapi kula mboten mikir bayaran perkara dibayar yo tak tampani cara gak dibayar mbok sampai sepasar ya tetep tak enteni ing para esuk jagone kloro rame suarane pating kambroso aduh senange sadulur tani mandur sengenge nyunar ulon parane manu engoce ana wit-witan aduh senange apati melok mbul lah aku prasamu lunga kon kate melok iku wong kancane gak jali iki kok melok aku lho melok kon lah melok kon iki lek kon ku anakku gendeng duwe bapak kon lah aku koclok di anak punuk bapak apa tapi lah urip urip lah kaya kon ya percuma nu lah apa kepingin kon enggak ya wis aku lho kate nang desa ketinggalan nang Pak ketinggalan Mas apa Pak ketinggalan Kayak kene iki kan jenenge wong Pak ketinggalan. goblok kan mang wis anu karo wong jeneng ketinggalan Pak Kari. lah ya kariku apa Pak Kari iki gak ketinggalan. apa Pak ketelesut. ketlekso iku ilang Lah iya. Lah kon kate lapo nang omahe Pak Kari? Kate lapo? ya lah keluarga kok keluarga Yo sik ro iki kon iki keluargane Pak Kari. ya Allah gak ero Yo gak ero. goblok Keluarga. iya Sik bolo yo. ya gak sakjane biyen wong liya terus carane rabi ambek yurup Rupiatin. Rupiatin Lah yo Rupiatin. Rupiati Keliru. Sing bener iku Rupiatin. nah iku bener Lah kok ngomongnya apa? Rupiati Salah. lho kok mendal Lah iya. iku maru ambek aku Pak Kariu maru Lho, ngerti ya tang maror ya dadi Pak Kari ambek kon maru. maru Berarti Bu Rupiatin iki mantanmu. lho iya biyen
Kon kok aja syukur ngomong lho. Mantanku Rupiatin niku. Lah ya mantan, berarti kon Pak Kari iki mantuk. Apa jenenge maru? Iya. Lah kok iso gak iso rabi ambek awakmu kok iso rabi karo Pak Kari? Iku salahe dhewe. Lho kok iso salah dhewe? Bapak ibuku setuju. Iya. Ibuke Rupiatin ambek bapake setuju. Iya. Mek beda keyakinan gak sida tak rabi. Beda keyakinan gak sida kok rabi. Gak. Perkara penggawean. Duduk. Perkara agama. Duduk. Lah kok beda keyakinan? Aku yakin Rupiatin gak. Oh, lho. Apa? Kon kepingin iku mang. Melok iku lho. Melok yo. Melok tunduk Joget. gentak jreng tunduk gentak jreng. Iya. Wis ndek kono kon nek aja. Aja ngomongno dhuwit lho. Sing ngomongne dhuwit iki Ket mang tak sapa? rungokno. Masalah disawar. Apa? Disawer. Disawer. Iku urusane kono. Lho lah iya. Meneng ae kono dijagani Lho kono. aku iki lek umpamane njagakno saweran teko ndek Pak Kari aku wedi dosa nu. Lah apa maneh Pak Kari ambek cewek wedok gak nyawur lebih dosa. Lho. Ya masa. Lah meneh bayar mekar to. Lah kon senengane utang. Gak duwe kan gak utang. Kon dulur mbek dhuwit abot ndi? Abot ndi? Lah aku lah yo abot dulur. Suwe-suwe abot duwe aku. Lah kon. Lah aku anyen asli abot dulur. Abot dulur. Iya. Berarti cara upamane kon ku ambek Pak Kari iki dikai dhuwit, enggak dikai dhuwit kon yo Lho anyen sadar. dulur abot dulur ta? Dulur tekan ndi kon ambek Pak Kari? Lho dulur sing duwe dhuwit. Kon niku kocul kon. Melok. Ya ngono. Endi? Kono. Kene apa kene? Kene lho. Iya aja muring-muring. Lah iya kono lho sayang. Kalau wajahmu kaker ya enak teman cok kaker ya. Kon aja muni dura lho nu. Aku masih wong Jawa elek yo iso dura engko lek tak takoni dura kon gak entos jawab. Medurung kok lek. Temenan? Lah. Lek kon iso anjene cara dura iso aku takon Madura. Pendalungan kok ya. Saiki lek ngarani Madurane petang wulan iku Madurane ya apa? Pak Bulen. Medurung kok ya. Iya ya ampek kon kok. Lek ngarani 3 wulan. 3 bulan. Lek ngarani 2 wulan 2 bulan apa remak kekerian bol. pinter. Lek ngarani sak wulan. Sebulan. Wis ilang aklipe. Kok disebul? Jare iso. Aku lak takon. Lek kon iso cara Madura aku takon. Wong aku gak iso Madura. Iya. Lek cara Madurane 4 wulan. Pak Bulan. Lek 3 wulan. 3 bulan. Lek 2 wulan. 2 bulan. Lek sak wulan. Sebulan. Kan iso cara dura. Ya iso nu. Lek ngarani 4 bulan. Pak bulan. Nek 3 bulan. 3 bulan. Nek 2 bulan. 2 bulan. Nek sak bulan. 30 dino. Ya mesti. Lah iya. Wis ora ngomong iku. Ayo kono. Jogete dudul gentak terang ya. Kono ya. Meneng. Mas rono. Masuk barang. Lah wong ajene wong urip gak lewatuk. Kembang duren anu kambange duren. Kene moro iku arane prapen. Rapi cilik no aku gak telaten yo rapi lembut. Wis. Lah kon dek kono. Dek kono lho. Dek kono ngalir ono. Tuntung gentak jrong, tuntung gentak jrong, detak tuncrong jrong. Nah. Tuntung gentak jrong. Ayo.
Manu ing oceh ana wit-witan pating sawit seneng atine ojo lali karo kancane Aku ya iku lho. lho lah iya sengenge nyonar ngulon parane pating jambu wit seneng atine yo dundung gentak dundung gentak suarmu bedah lah kok iso dundung gentak drong dundung gentak dong detak gendung krek suarmu delok suwek apa enggak kok gak padha mbek tekku Lah iya, kamu kok iso drong. lek ana sing muni krek nang sing ndi aja Meni ae kasih tak jatur ndek omahku. lah lah apa Tak tukono kendang. Kon kok ngomongno krek iku bedah. lha iku men Apa sih bedane tukang foto ambek soal bedah? kon iki sing kok takokno janjal neh kon iki Lho nyelene apa nih? lah ya tukang foto kok mau padan apa gandeng cenenge tukang foto mengambil gambar wajah lelek Katok bedah? suwek Lho, lah ya apa bedane? ya mesti beda ngono Ya ora. bedane apa tukang foto ambek katok suwek Lek tukang foto iya diinceng dhisik terus dipoto krek. ambek katut Heeh. Lek trono bedah krek baru diinceng. Krek dhisik. aduh kon niku anjene wong gendeng kon niku jan Loh, gendeng tenan enak gendeng. Heeh. Gak tau kerokan. kok iso gendeng gak tau kerokan Lho kan tau gendeng kok gak? enggak Tau kerokan? gak tau Kerokan? iya Lek masuk angin? ya kerokan Nah, berarti kon gak gendeng. enggak apa aja ini Iya. Apa? enggak gelem suren Lho, tapi kan keramas, oh iya kon bener ramas tapi kon gak adus tapi raup. tapi kon gak sikatan Lho, tapi kemu, sikile gak wesuh tapi sebaton, iya tapi utang tapi nyicil, tapi urung pok suwe-suwe pok. utang maneh Iya. Ngawur lha rek. lha apa kok utang maneh ana sing ngongkon Ono, sapa sing ngongkon kucul duduk. sapa Oh, anakmu. lha lha apa anakku kongkon utang awakmu utang sepatu Lah nek gak ngomong apa nyenukono aku bojomu. Nu, aku wingane ning kanang omahmu. Kapan? Wingenane nang ubalan. Kok gelekno aku sih? Lho, ngene lho jenenge wong kanca. Aku iki gak kepethuk awakmu. Lho aku minggat. Lah lha apa kon minggat? Kon jarene tanggapan. Iya. Ngene. Anakmu, Le, bapakmu nandi? Noki. Lho anjen anakku tak didik ngono. Anakmu belajar ana basa. Lho goblok kon nek wong basa. Malah pinter areke. Lho, praune anakmu cek pinter. Lho aja, anggur goblok. Lah wong anak pinter gak gelem anak goblok kon niku seneng. Anggur goblok gelem diakali kancane goblok. Lah mangkane kon niku goblok. Iya. Lah mari ngono, arek tak delok. Nang jero kamarmu tak delok. Lah apa Le? Tel TV. Ya anjen tak tukokno. Lek ning kamar gak sampe dolen nang njaba. Suka hiburan anakmu. Lah kok sing di setelnu? Apa? Lah kok TV porno. Senareane aku ambek awakmu kanca. Plek. Masih anakmu enggak tak anggap anakmu, tak anggap anakku. Tuturono. Tak tuturi. Le, kon durung wayahe sekolah SD kelas 3. Bapakmu sampe direwangi ngamen nang desane wong. Perlu digawe biayai awakmu. Kanggo sekolah. Kanggo sekolah. Lah kok kon arek sik sakmene. Kon wis nyetel TV porno. Nyengkreh.
Cabul. TV sing muda-muda iku. Heeh. Amanu arekmu tak kongkon metunu nangis lawang tak tutup anakmu metu aku nang kamar TV-ne tak delok dhewe nu. Kon wong tuwek tambah gendeng kon. Lah anak kowe dikon nyingkre kok delok dhewe. Eman. Aku melok. Oh. Mari ngono aku kepethuk Mbak Han. Kang benunan di Mbak Han. Kano. Heeh. Terus aku ate takon. Kon ambek bojomu ajane tuwek ndi nu? Ya tuwek aku ta. Tuwek awakmu. Iya. Ya ora iso. Lho tuwek aku. Ora iso. Tuwek Mbak Han. Tuwek aku. Ora iso. SMP Tarabi. Iya. Wange ngomong. Tuwek so Mbak, ya tuwek anakku. Lah kok iso tuwek niko? Iya waktu benu brangkang aku roh. Aku brangkang bojoku roh. Ero. Iku pas brangkang Sunah Rasul. Lagu para esuk ayo diganti syair. Lho aku tak lek para esuk aku sing. Iso ta kon? Aduh. Lah yo wis nyanyi yo. Nek aku gak kaya kon suaramu nutut masih keras. Iya. Nek aku gak nutut. Ya apa? Walang kekek watuk. Lah ngeke apa? Ya walang kekek lu no watuk nu. Walang kadung. Iya wis. Bapak kari mbul kok deklak deklo mripating meleh kakean meleh mripating ngantuk bojone nontok karo Pak Kari terus diceluk dijak mlebu kamar Pak Kari terus jaluk. Berbau alkohol ngono. Aja ditanggapi negatif. Sing dijaluk apa? Positife ya apa ngono lho. Positife ya apa, Un? Sing dijaluk mbul lak wedang kopi. Pak Kari gak seneng pahit. Senengane kopi legi Bu Kari nontok karo Pak Kari dibisiki dadak ngomong ambel karo penunggu ayo disangoni iki berarti balik nang dhuwit maneh. Iya iki. Lah yo balik nang dhuwit maneh. Diganti syair. Ya apa? Diganti syair. Ayo dilem Pak Kari. Syair iku mati. Syair kok lak syair. Syair Taruna Budaya mati. Syair diganti kudu ana Purwakanthi. Maksude Purwakanthi lek ngarep amburi yo A, lek ngarep umburine yo U. Buntute ah. Buntute, persamu ula ana buntute. Tuku genteng nu digawe apa? Apa iki? Tuku genteng. Iya wis seru. Lah ya Tuku kono genteng kaya apa? Lah iya, lah aku kudu apa? Burine. Gawe omah. Ayo. Jaremu dadi Lah iya. Tuku genteng mbul digawe omah. Omah sing gedhe nu omahe sapa? Omah sing gedhe iku omahe Pak Kari. Anjene omahe Mekah ya. Sugih. Sugih. Mangkane nanggap ludruk. Mangkane tirokno nyambut gaene. Ora kere lho. Tirokno nyambut gaene. Oh iya. Heeh, nyambut rambut rumah tanggane ya rukun. Heeh, kenek ditiru tapi rezeki gak iso. Gawe garasi nu digawe apa? Gawe garasi mbul digawe ada mobil. Mobil sing gedhe nu mobile sapa? Mobil sing gedhe
mobile Pak Kari. Meneh tas ele. Sile kono andi, kono entok-entok sa nyupir kono. Gak. Omahe Mekah, omahe gedhe, mobile Luwe gedhe. gedhe. Gawe kandang nu ke ada apa? Gawe kandang bul, gawe ada sapi. Sapi sing gedhe nu sapine sapa? Sapi sing gedhe, sapine Pak Kari. Waduh, mobil duwe, sapi duwe, omah mewah. Sugih. Sugih, aja sugih. Gawe kurungan nu gawe adah apa? Gawe kurungan bul, gawe ada manuk. Manuk sing gedhe nu manuke sapa? Manuk sing gedhe, manuke Lah apa watuk? mobile Pak Kari. Ayo. Manuke, Apa? manuke Pak Kari. Manuk apa itu? Manuk apa? Sing gedene mburi karo kon. Oh, sing kurungan iki mawon. Manuk bobot. Manuk bobot. Manuk gedhe. Gedhe lek muni kon karo. Ya apa? But. Manuk bobot ya. Iya. Gawe numpak sepeda nu kudu gawe apa? Nek cek gak kena operasi kudu pakai helm. Helm sing gedhe nu helme sapa? Yo. Helm sing gedhe. Helm Rumiatin. Anjane numpak sepeda motor harus pakai helm kanggo jaga keamanan. Helme Bu Rupiatin Jagane lho apa? yo lek kecelakaan. Lah wong kok jagane kecelakaan. Lho bek menawa yo muga-muga slamet. Helme kan helm topong. Jagane operasi. Lah yo masih wong tiba tapi lek pakai helm slamet nu. Operasi operasi bedah. Ana manuk nu manuke gagak. Manuk gagak mbul menclok ndek cagak. Ya iso ae lah aku. Ana randha lemu nu kok bentak-bentak. Sebab ini sore manuke gak gelem ndangak. Lah lha apa kandangan? Anu nglumpruk Oleh randhane lemu. adem. Kuwi rek gantek. Lho gantek gampang. Ya apa? Dititili. Gampang gantek. Lebokno kulkas, petang dina entasen dadi es. Lah petang dino entas ya. Lah ya dijukuk teko kulkas. Ngawur kon ngono kulkas lek tak takoni gak iso kon. Sik talah. Ana manuk nu manuke cipret. Manuk cipret mbul senengane nyucuk suket. Ana arek wedok nu gawe rok ngapret. Sebab wedi manuke wis musret. Kan takonmu lho. Kok mrono-mrono lho. Lho lah ya kono lek tajak nyanyi seno. Nyanyi gak tepak kok. Lah tepak ya prasamu ditapuk tepak iku. Wong kon wong ora genah kon iku. Lho gak kenapa nih aku ya orang ini kok gak kena. Harus repot ngomong ambek kon. Sing repot Pak Kari goblok. Aku gak repot wong aku ditangkap. Terus ketinggalan kon iku. Ketinggalan yang Uber. Prasamu maraton aku Uber iku. Lho lah pengarane Kon ketinggalan. kon iku
Eh? Aduh. Melok iki. Enggak. Ngonku iki. Ngonku iki. Kok sampeyan iki kate omboni dhewe. Lah iki moro kate ngendi? Lah iki kene ya kancane. Lah. Mangula aja ngomong karo Benu. Apa? Kocok Benu iku. Lho, kocok tapi gak dibelok. Aduh aku Aja ngerangkul-ngerangkul kan kebimbangan. ngomong karo Benu iki. Rasane awakku kok panas kabeh. Lho mlebu kulkas. Lah lha apa kancane kok mlebu? Lah nek panas mlebu kulkas. Maksude ya apa ya? Maksude panas kabeh awakku ngomongi gak patek genah. Kepethuk awakmu rumangsa adem. Lho lek adem kare ngemplok. Kamu sego. Lho, adem kare ngemplok enak. Apa yu? Lah gak nyebul. Ayo ana kabar apa? Aku penting. Penting. Kok Mario apa penting kon? Wah, gak mesti iki. Hei. Iki ambel iki bener iki Mario. Lah kok penting? Ngene lho ting penting. Arek iki lambene Mencong. Maksude penting gak penting repot enggak. Rene medhoki aku barek awakmu iku Mario iku saiki perlu. Perlu. Perlu lek manjane perlu kok gak ono surate. Lah surate dhisik utawa ditelepon. Gak duwe HP. Mulane tak pedhuki iki cek langsung ketemu karo wong sing bersangkutan. Lho, gak ono disangkut iki. Wis gak disangkut. Ayo kon melok aku tok Ya, gak apa-apa aku mesti wong aku wong kendel. Aku mari oleh rejeki. Rene ana kanca sing dangkal, ayo ditinggal. Ayo peno malah aku. Gak apa-apa ditinggal. Tak uber engko. Kon oleh rezeki sing perlu kate kok bagi ambek kancamu. Oh iya ta. Aku Aku lek duwe rezekiku bagi-bagi. gak barokah. Ora kepengin tak pangan dhewe. Lah rezeki liwat apa? Lah ndelok rezekine lah lek suket ate kok pangan. Lek suket iku dudu panganane wong blok. Lah rezeki lah macem-macem. Rezeki aku mari oleh duwe. Lah nganggur gawe tuku aja dipangan. Lek duwe gawe tuku ae. Bingung kan. Wis duwe iku duwe apa? Duwe Jepang. Wah iku duit Jepang, bah duit Londo, kon tak kandhani kene. Dedek lho. Ora kere masih ngene krungu. Benu ku ora budek. Ya ora budak. Sakjane anak wong budek rek. Oh, apa oleh budak? Lho lek wong budek ku gak nang mati goblok. Wong budek kaya mati gak ono gandeng cenenge. Ono. Lek wis dipanggil karo sing kuwasa tetep mati. Ora kira. Kok iso kok nek ngarani wong budek gak iso mati? Lho, dipanggil gak krungu. Gak krungu ya, Mbul? Dipanggil gak Berarti krungu. kon iki budek ya. Lho aku lak wis tuwekan. Lho tuwe kok gak diondo. Lho durung mateng. Lek dipanggil gak krungu. Berarti kon budek aja. Heeh. Oh. Umurmu piro, Sian? Lah aku 73. Kon Iya. kapan rencana mati? Ngenteni kon. Apa kon? Ya wis iku mantul. Andane aku ki sajane kesulitan mergo gak duwe bola. Rene petuk peno, petuk peni anu, Aja Penu? penuh. petuk benu. Iki aku rumangsa kebeneran. Lah lha apa? Mergo ketemu karo senipore. Apa? Senipor. Kok seni Seni sing wis dukur tingkatane lho. Senimor. Senior. Oh, seni. seni hur. Karepmu ya apa sih karepmu iki? Aku duwe tanggapan. Tanggapan apa? Kerentung. Eh? Kerentung. Apa kentrung iki? Loh, Apa? tanggapan sing gawe kendang karo anu. Tonton. Lah. Dendi. Yo Pak Kari ta sing nanggap meni. Buyaran Buyaran ludruk terus tanggap kentrung. Lah ngene lake ta yo. Loh, kentrung balane akeh. Loh, ya. Kentrung iku pemainnya cukup 3. Terus ditambah pemain pengendang siji. Berarti papan. Yo, Lah carane ya apa? yo latihan sik. Lah ya apa lah latihan? Yo latihan iki. Latihan apa? Kentrung. Kok kerentunge kok. Kentrung kok kentrung. Kentrung. Lah
Latihan kok moro-moro kon ngalih terus. Lah ya latihan iki tak totone. Aku sing ngatur perkara latihan 1 2 3 ewange wis cukup. Njaluk tambah pengendang situ. Asim. Kok toto ah. Yo tak toto. Kira noto pinter. Rasamu Penggaweane noto boto. Kok foto. Apa? Ya noto pemain iki aku sing ngatur. carane ya Nah, apa? nomor 1 aku. Sing nomor 2 Ambul. Iya. Lah benu Dik Mburi. Oh iya. Ah. Iya, Mas Nandi. Berarti Lek wis diatur kan yo penak. Aku nomor 1. sing Kau nomor 2. Benu Mburi. no. Mana dia rek? No, benu. No. Kok ni blakrak nandi sih? Kau nanti kan. Enakku sih rek. Kok saenake? Ki ngomong ya kono. Aku sing ngatur. Nomor 1 aku, Nomor nomor 2 Ambul Aku. Buri. Lah iya Dek Buri. Lah iya. Buri ndi? Ono ta. Maksudnya buriku kene lho nu. Buriku kene lho, gak burine. Mari aku terus Ambul, lah kok ndek burine Ambul. Lah apa buri kono yo? Oh, berarti lek 1 2 3 iki berarti lek sing nomor 2 manut sing nomor 1. Yo, sing nomor 3 manut sing sing nomor nomor 2. 2. Ngono lho goblok. Elingan. Pelula-pelula. Paham ah? Iya iya. Dan koyo wong nek Sabar sabar. Lah Kayae barang manut. Lho iya ta, sak gaya-gayane. apa iki? Lah njaluk bantuan kendang. Iya. Kentrung iku bukanane tekan kendang. Ngene iku. Tok tak ketok gedung gelak-gelak. Apa gelak-gelak? Heh? Jeglak. Apa gelak-gelak iku? Kok gelak-gelak gelang-gelang. Tok glong-glong tak kentok gendung trong-trong ngono lho. Kon mah gak drong-drong glak-glak. Wong nabuk didor kadang-kadang suarane didore kan ora dor ana. Ya wis. Ya apa? Tok drong tak kentok gendung trong-trong. Lah ngene kok njaluk bantuan Kasim. Cangkemmu. Lah cangkemmu ya enak ngono lho. Aku iki peragaane. Lah lek aku melok muni gak iso peragakno aku iki. Ngono. Ayo. Ayo. Ya wis kai. Kok cemen kok. Kai kok mek hei cak. Hei ngono biasa. Lah iya. Iya, lah Lah apa kono. kono semuni di. Hei nek ngono. Yo aja ta. Lah ngono. He. Sing nomor 2 apa jare sing nomor 1? Ya, Sing nomor 3 melok sing nomor 2. Lah apa kon moro ndesiki ya? Gawe elek. Elek dorong mari muni elek. Durung latihan elek. Ya. Ayo. Lapo niku? Kon lapo? Bengok-bengok. Bungoki maling ae. Tangane kon mari teko kandange pitik ambul. Apa? Lah lambemu lek mengosak mlembeane. Kene me. Senggaan iku alon-alon. Lho iki lho gak patek mambu. Tangan iki lho. Mambu temancok. Alon-alon. Wah. Senggaan iku gak geti kancane. Alon-alon. Oh iya ya. Ayo. Mas alon yo gak kaya wong kali renu. Jare alon. Maksudnya enggak. Aku iki wong Senggaan iku tok drong-drong ndang gentok gendung. He. Aja banter-banter. aku iki witing klopo sak lugune wis tuwa. Dikon alon ya alon. Tapi yo aja kaya wong kali ren. Apa no gak ngono tok drong-drong ndang gentok. Iku alon. Hei. Ora. Lah apa dong? Lapo kon gak manut sing ngarep. Lapo dintuk tek tok tutang tak ndon-ndon dintuk tek tok tutang. Lapo kon ngono iku? Ono ku cilik kasar. Cek apa kon goblok. Manut sapa kon? Manut Kasim iki. Oh, Kasem keliru dinut. Makane Ya apa? enggak kawan. Ayo. Awas ya. Asa mundur ta?
Iki sing iki ya. Ya. Iki jukur. Ya cek dino. Ayo. Ya. Tape. Kentrung ngono senggane, Bob. Nyambut gawe apa iki? Ya. Nyambut gawe ngene ora mulai. Senggamu kesuwen. Ane iku kok aduh ya apa. Kandhane aku lak wis tuwek mikir rek. Gak Oh. mikir ya kalau ya niku kapan? Aduh sembarang keliru. Ayo. Ya. Mang goblok. Ayo. Awas ya. Kenalan di sini. Kenalan kok parian. Ya. Dulur-dulur. Niki kentrunge tasik entas-entas. Dulur-dulur niki kentrunge tasik anget. Dulur, iki lho kentrung mambu. Lek mambu lah yo gak payu tanu. Oh, Wong didodek payu kok mambu. iki tetelan apa kentrung? Ditawakno kan. Dawa-dawa. Dawa. Oh, gitu duren ae. Dulur-dulur, niki kentrung saking bebekan. Dulur-dulur niki kentrung saking mentokan. Dulur-dulur, niki kentrung saking marmut. Iso marmut. Sing salah iku lambemu. Awak Kentrung teko ndi? teko bebekan. Lah Bebekan? teko mentokan. Lah Teko Bebekan ndi? bebekan Malang. Lho, iku lek bebekan panementokan iki lho ndi? yo sembo wis. Jalan beb. Salah ya, salah ya. Embo. Dulur-dulur, niki kentrung saking Karang Nongko. Kentrung niki saking Karang Babal. Kentrung iki teko Karanggami. Kelompok Sak desa ngono. Karang nongko babal dami. Cerita rek. Iki piye? Lah iki piye? Iki doro lah, iki doro. Iki bekupon, iki bekupon. Kok iso bekupon? Ya wong mburi arek kocluk. Lambemu lek kate nyanyi ku toton. Sing kliru kon. Cara kula nek takon ya apa lak piye? Waduh. Ora piye yo. Lah ya apa? Piye? Oh piye dah? Kon piye? Lah kon ngelokno kancane kliru ya kon melo-melo kliru. Apa? Kok kon iku telek kon iku. Iki piye lah iki piye? Mbombo karo jawane. Aku ngono mek manut ae. Nek wong telu padha kucluke. Lek kucuk kentrunge ora payu. Aduh kon lek sik goblok takon ae. Lah jane saire ku ngono. Kentrung aku ya royo parian ya anu ngono ah. Ya nyambet gawe apa iki? Tanpa capo, tanpa capil. Cakak awak jenenge sikil. Watu cilik arane krikil. Mentol di dada jenenge pentil.
Barang ditutupi rapet kok dadakno. Lah apa kon buka-buka yo? Lah il sih. Iya. Kon yo il. Heeh. Tanpa capa, tanpa capil. Iya. Jaga awak. Jenenge sikil. Kon. Aku atu cilik arane krikil. Aku yo golek il bingung. Iya. Mentil cilik jenenge pentil. Oh, Apa iki? Jenenge apa kon ngaran? Ayo. Ayo. Saya pencil. Tak dudui. Lah kok wis kangga iku. Tanko capo. Tutup sirah jenenge Bingung, kulo. bingung. Sepede betok iku jenenge gedhok. Daken beduduk jenenge. Ayo. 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 Ponokku dhewe rek. Lagi beduduk jenenge apa nu? Ono. Waduh. Bayung. Enak no anakmu lek kepengin pentol bakso gak usah tuku. Aja ngono rek. Pariane parian. Aku malah muni pono iki. Tanko capo. Kadang ketan dicampur kelopok. Nek kurang legi tambah ana gula. Lek kurang wareg mangan boto. Ya apa nu? Aja lali karo tangga. Oh, tek dhewe kantek. Wis ora keturung-keturungan. Ora tepak. Apa mau meneh ditakokno ya apa? Ya bak. Duwe wis kok panjering. Anyen kon ngragat. Sore kasih. Raden Mas Branjang kabel. Keliru. He. Sing bener. Raden Mas Branjang kabul. Kawat. Branjang kawat. Raden Mas Branjang kawat. Tegal sablongan. Sing bener rek. Tegal pekarangan. Duh ya. Pekalongan. Tegal pekalongan. Pekalongan. Tegal Pekalongan. Aku di Pakunjorone sawah lunto. Kira-kira no suwale tamun. Kandana goblok iki. Kok suwale tamun e? Soale tamun. Wis suwale pairun. Selawe tahun. Selawe tahun. Goblok apa? Kira-kira no selawe tahun. Mbok. Tapi keryo suwe. Goblok. Tak pikir ya wis wedah. Bener rek. Tak pakai ya wis suwe. Suwe. Tak pikir ya wis suwe. Tapi aku karo Doro Mantri oleh keringanan. Mendelas tahun ditoal. Giblik. Sing bener rek. Wis mendelik tahun. 16 tahun. 16 tahun. Bareng saiki awake aku wis mudhono ngari. Kangen bare abdi kinasihku kangaran coplok. Abdi kinasih. Juragane kok pekun. Abdi kinasih. Aku kangen karo abdi kinasihku sing jenenge Codot. Sing bener rek. Colok. Kangaran colok. Sepisan colok ping pindho bojone awake aku sing tak tresnani. Kano maneh kangaran marmut.
Lah lawa Branjang Kawat bojone kok marmut. Ki bener ya? Kang aran Markasan. Kira kandhane? Nek Branjang Kawat iku bojone Dudu kangen karo bojoku sing jenenge Marempuah. Marempuah. Kangen barek bojone awake aku kang aran Marempuah. Puah. Lek ngono wae aku dina iki tak muli. Kade goleki abdi jane kinasik. wis tangane grempes. Di pakunjolo di mangan tikus. Dina iki aku tak muli saiki. Apa? Branjang Kawat pecicilan oleh tabrani. Sing iki Lah iya. Lho. Oh, ngalih takonane. Ya. Colo. Lah, Lo, lali bare bendaramu lo. Lo. Lali bare aku lo. Bambang Sutejo ya Raden Mas Branjang Kawat lo. Lo. kon lho. Apa pula colo awakmu? Lah kok lali bare awake aku. Raden Mas Branjang Kawat wis muli. Kangen bare awake. Heeh. Aduh. Gusti, jenengan. Aduh. Jon menemen masih mbok kangen bare aku. Nggih. Ya apa sawise tak tinggale sawalun ton Pranjara? Awakmu sik eling tak tinggali riyen lho. Aman. Aman lho. Aman. Tak tinggali pusaka sing tak titipno bare awake kon. Eling apa? Nggih eling. Pirang cacahe lho. Supaka sing ditinggalake. Supaka, pusaka. Apur saka? Pusaka. Elok. Pusaka. Sepisan pusaka. Ujeng Gembala Geni. Kaping 3. Keres ta munyang. Ya nek ngono lho. Sementara iki jokokno pusakane. Tak kaene lho. Nek pundi? Lah kon endi aku takon bare awake kon. Gelem taga. Joko taga. Joko taga. Joko daga. Joko taga. Kak Joko. Le, kok tawa-tawa kon? Setrum. Kini lo. Kak kon jokono lo. Kak di jokono lo. Wis mancep. Wis tak gawe iki. Kok gak krasa? Goblok. Apa iki jenenge? Ujeng Gembala Geni. Apa katiasane lo? Ujeng Gembala niki. Katian. Apa gembala apa? Gembala Geni kok gembala niki. Ujeng Gembala. Gembala Geni apa katiasane lo? Niki katiasane. Sinten mawon sing ngagem Ujeng Gelembo. Yalah. Gembala Geni. Niki mboten saged lorong lu. Alamun lo. Golek ngombe budrek. Oh salah lo. Salah. Bodoh. Kaping pindho lo. Keris. Kalau munyeng. Apa katiasane lo? Keris kalau munyeng iki landhepe kliwat. Landhepe kliwat lo. Katiasane kanggo apa lo? Lek apa mawon lek enten mungsuh ketamaan niku dadelan patine. Landhepe 17.
17 apa? 17 pacul. Ah, 17 pacul. Kok melo kancane awakmu lho? Nggih. Melo kancane. 17 silet. 17 silet bener lho. Iya iya. Katiasane lho. Nggih. Kanggo apa lho? Eling. Kirangan. Sing nomor 3 lho. Gongseng ya apa ya? Gongseng gembala geni. Gongseng. Gento-kencono. Gongseng gento-kencono. Apa kandisane lho? Gongseng gendong. Gentong. Gento-kencono. Iya. Niki sinten mawon sing agem? Iya iya. Boten duwe kesel. Gak duwe kesel. Lamun lho. Numpak sepur. Mesti ae lho. Lho, ae malah aku lho. Kan pundi? Wis ae malah aku dimulih kangen barek. Alah silakan. Ora kere. Loh. Melo tak gak? Nggih, temu. Ayo kene tutno. Ini. Aduh. Lo. Bledos yo. Gila. Aduh. Apunten. Bapak Moro tuwa. Bapak diceloki lho. Pak, Bapak Moro tuwa. Kamu. Sama ndak Bapak Moro tuwa kangen kali kulit kulo. Oh, nggih nak Raden. Nggih. Lah terus sing jenengan ten Pakunjaran sakniki wancine dereng mantu kok pun mantu. Sajane kena 20 tahun, aku 16 tahun wis ditokaken. Nggih. Aku kangen barek bojoku Marbuah endi saiki? Marbuah. Marbuah. Ini. Aku colok. Oh iya, Marbuah. Sopo Marsuah? Kon anu bojomu teko. Endi? Iki bojoku. Iya. Lah kok malah frentes Wes saiki bojomu teko. Kae. tombol. Yo. Kok sajae dina iki awakmu wis seje karo biyen. Loh. Biyen langsung dek teko disambut dirangkul. Saiki ku petamet. Kok siji ambune saiki. Keng napa? Saiki jare awakmu melok wong lanang. Iya melok wong lanang gak aku jak. Sopo? Iki cambul. Dudu ambul. Sopo iki? Jare sing melok sing nggodha awakmu markasan karo Subakri. Iya iki Subakir iki. Subarki. Endi Subakri? Subraki. Tadi iki Subakri. Subraki. Iki hijarak. Kene gini. Pateni mawon, Ndara. Lek ngono awakmu lanang-lanang kok dhewe wani pe bojone awak. Wis tak niati tak kajati. Anjen aku gak bakal rabi lek gak rabi karo Marbuah. Dadi kaya ngono. Iya. Wani karo aku. Apa sadene? Oh tak pateni. Ya. Aduh, ambelas. San. Dadi kon sing dadi lanyat. Ngongkon adikne kate ngepe bojone awake aku. Aku tadi apa saiki? Kok markasan kon. Oh iya. Markasan. Iya. Anjene aku ngongkon adikku. Nek kon kate rabi aja rabi sing bujang. Ngrusak pager botole. Rusak pageran ya awakmu. Ah, rusak pageran. Bojone branjang kawat ae. Dadi kan pe. Iya. Kon wani karo aku. Apamu tak Dadi kaya ngono. Iya. Pateni. Ya. Mati es. Mati. Wapok es. Dadi perkara iki teko awakmu jomblang iki. Markasan karo Subakri sing ngeki kabar awakmu. Nek wani Joko awake aku Marbuah. Galek golekno kon iki jomblang ene loro. Tak pateni. Ya. Iki lek wong telu padha matine, aku lak dihukum, iki aku dihukum tak mati pisan. Ah. Lapo iki?
Jare Mang Sandiwara. Oh iso. Jare gawe Sandiwara. Kok iso ruturuan nek kene nyambut gawe rek ojo ruturuan. Sutradarane iki lebet iki. Gak mampu kon iso melok Sandiwara iki. Kecilikin wong. Tutu lah kok turu kabeh. Turu dipateni kok. Dipateni sapa sing mateni? Sapa sing mateni? Sing mateni sapa? Iki lho. Enggak. Iki Sing lho. mateni sapa? Ya iki dhewe. Ono aku tak pateni mari. Ah, ojo. Iki kadang gawe ludruk pendek, padahal wis duwe ludruk. Iya. Borong. Tadi kate gawe lodrok iku mangga. Majer aku turu-turuan kancane melek kok turu. Lho iki ngene pian. Iki Kok meneh ngono kabeh. Kakek sing beranjang kawat. Lah iki rokok sangar apa? Sangkar perak iki. Rokok Sarkawi. Sangkar perak. Mas. Mas e gak ono gak kuning kok. Ancor-ancor. Ancor pecena telur. Gulung kebiri aja baca. Dah iya kena, engkau gelak ketemuan sandi ke boy saya nyaman apa kari. Aduh tak kira. Tak kira bikin tolang dia. Aduh tak kira kek. Bah, mari mau ngomongan gelak no. Tak kira. Bah, Siapa sih? Pak Kari. Ya Pak Kari dia tang maru dia. Maru bikin tolang dia. Maru dah remah. Bineng lo. Bini lah apa? Mantan kakek. Iya. Mantan dari remah ya. Ya. Kok jentar dia. Tak pelak ngocak Madura. Ria tang Sekema. Ria. Dana nih. Apakah Laki-laki benuh. laki-laki? Iya. Laki-laki. Iya laki benuh. Laki-laki. Gak entos dulu. Baru iso turu. Aku barang ini gak patek iso cara dura. Inggris. Iki gak patek, Iya, iki gak sih. patek, iki gak patek. Lek kon patek. Ngawur ae. Bosok kiri lho. Apa? Lah Bener. iki. Karamel ya. Kok ramel ya apa? Gansek. Hormat Pak Danamil. Siap. Keliru suaranya lali. Apa Kang Mas? Ya untung disentak gak bledos muluhe. Ajur. Tulisannya kok ajur ngono sih Mas? Ajur Ndak remal lek maca. Darem macer kena. Iya lah. Angel Ajur tulis lebih, sik. Sari budaya. Bapak Untoro saya gak kena dipoco wantune Pak. Minta gending. Angel temen. Sekian terima kasih. Ya wis iku tok gending sekian terima kasih. Angel wacane Pak lah wong ngene iki lho. Enggak, masalah cilik bedah iki lho, Mbak. Ayo. Oh, lanang tak celuk, Mbak. Dobol arek iki esuk celok. Mbak ngono lho. Yo kena rek diwaca ngono kene. Iso gak Lagu apa Mbak? Lagu apa enake? blok. Ngene. Kan didelok kalimat ya. Kepancal. Ayo, kan gendenge. Ayo. Gede ngopo Gending apa? Apa Mbak? Eling-eling kabula wis. Ayo engko mbok sitoke apa loro ngono wis aja kakeh. Seneni polisi. Teja terata Teja terata Gunes Teja terata Lela lela Jana Tarawana
Satria kahana nangulemon Datarurutane Mria Dewak bisa Kelawan kirma Hanyes kekes Datites Sama Matra Merat Satriyanga Satriya kon kaanan dan kulamun Sukeng ngendriya dawa bisa lawan garwa angles kekes dahas tites sang Rama Badra Kalodengrat Satriya Abudya Gusti Mahase Buki Garsa Hana Are beri medhuraan bae ya. Salam gerong. Iya. Oke. Salam gerong. Lek ki cek oleh gendak tak ada medhuraan ta ya. Beri lagu medhuraan. Cek lega sing digawe. Ayo salam gerong. Apa kakek perak to? Angin sak piro? Salam gerong. Sapiro ding-dingan. Aduh angin depak angin Salam gerong mak dari debu salam Rama ben ibu Jugende tretan malam mangken sepada Apollo
kirim salam karo Iya Kak. dari Bunda. Salam arama benepu Jupenda Retan seteja Cari budaya. Oi Sarmila bergoyang bersama Mbak Ica. Entar gunung ngalak nyaroan, asik cengat-cengat nanangka. Entar gunung ngalak nyaroan, asik cengat-cengat nanangka. Bikin bingung sayang jatah karoan. Jeng bejengan hadulai saku tiga asik. Botak akhirat lek kebelum boleh Tanjung Perak nama Pelabuhan Duta kira burung boleh Sokor tikane seongkun Duta kira le burung boleh Sokor tikareng manis neser ongkuan Pek menawa ana kurang utawa salah awake dhewe njaluk pangapura karo dulur-dulur. Lah lek panjenengan sampean kabeh kepengin nonton Ludruk Sari Budaya Semalam Suntuk. Entenono Cak sing liwat iki. Sro!